Ya, bos, alhamdulillah tadi semupu wis selesai. Saiki golek bola cangkruk, bos. Iki wis bola mendino, bos. Wis ngene iki kondisine ning kene iki. Di sini tuh ya seperti ini. Pokoknya ya wis tani, kelihatan capek istirahat bareng. Ini tadi tak lihat-lihat bersih-bersih yang di lahan bawah situ, bos. Nah, yang di situ tuh minggu paling rencana buh apa. Wis tinggal ngobrol-ngobrol sih, bos, sambil istirahat. Iki sebetulnya 5:30. Matahari ini masih nginceng atau ngintip, bos. Istirahat sih, bos. Makasih bosku sing wis komen-komen. Masukane. Penting aja. Penting aja komplain yo, komen ora apa-apa. Nanti komplain aku wis mumet, bos. Enak es begini loh, bos. Pokoknya leren-leren, santai-santai. Pengen tani baju hujan. Kira-kira kapan Pak Yudan? Lah udan nih saya ini. Ora kena diprediksi. Ora kena diprediksi. Di ini kalau sing aku mulai sing bludes-bludes bakar prank di ini ke. Tak kira yo ngene Mak Dimbel, cerai Pak Kampung bareng ngene Mak Dimbel. Lah ini ngene apa? Gone Indro. Lah tapi Indro iki jereke diparani ku ora anu kah? Ora bakar. Siapa yang bakar? Gembo. Lah makane aku lewat. Ih nari kok ora ngerti malah ning ngarepne Pak Dimbel anake Joko kuwi. Ya iki sapa? Ini yo ora enak jere. Jadi sing dibakar ngene Indra. Ki rubah-rubah. Tapi memang tirah di gapura. Kumpulan. Sana manfaatkan. Jadi tak kira gini Pak Dimbel di pantai di Bong. Dikira Pak Nurlani barang iya. Berarti ada yang bakar. Kaya iya lek kaya puntung rokok masuk sampai kuwi. Kaya memang ada sing bakar sih paling. Jam berapa banget ini? Tapi bisa sampai rubuh kabeh wisan iki. Sak ukuran. Iya. Wis piye ngono losah-losah wisan. Ya kari ngerai. Tapi ya kandel lan ngene. Pringe. Iya. Kandel toh. Cuman mbah bubuk napa ora? Kayak guys, kemeluk. Kae. Beh. Bakar tok bos di sini, bos. Aduh. Tapi giliran rencana harus dibakar. Kayak habis nyemprot begini mau ditanami tomat. Ya wis ndak kebakar, bos. Ndak empan. Ndak nyala. Beh. Dan serba repot neh. Beda bos, gini sampean apa yo garing ini bos. Kayak aneh podo ae lur. Tapi iki asline seluruh dunia apa ya sak Indonesia apa dingin-dingin ya? Mosok sak dunia. Apa Indonesia toh? Cirene iki cirene kayak lek angin cirene iki. Lek angin muter-muternya dino mosok sak dunia kabeh. Ya paling pas ora keliwatan putaran angin ya. Bos, kira-kira piye komene iki? Panase apa sak donya apa piye? Beh. Astagfirullah. Lagi dari ujung timur ke ujung barat panas iki. Ngene mau do sombat-sombat sing sawah nelalah sekarang meneng ngono ngerti. Jadi
kayak panen ya alhamdulillah ngono ya. Alhamdulillah. Kayak ngono to lho. Iya sepanggal. Arep piye alame ngono. Alami ini. Tapi ki lek sak apa SP ambil orang sebari ki lek sawah yang ndi ya? Omboran spare Pak. Jerek lumbung padi yang ini ngene dhewe iki. Heeh. Omboran spare. Berarti enggak ombo. hitungane ngene dhewe iki sak Papua Barat lumbung padi yang ngene dhewe. Sorong ya ora. Lah iya. Gur follow itu. Kedungane kono malah ya ora. Sing ndi? Sorong. Gur di open Pak. Pemeliharaan orang enak. Bos. Ternyata daerah kene bos sing nggone iki lumbung padi bos iki. Lumbung gabah. Yo salah ae sing kemarin sapa iki? Sing komen ning wong Sorong. Jerene ning kono tomat 2000 lah ya padha. Waduh, 2000. iki jerene malah medun maneh kok. Lah medun maneh pira terusan? 1000 bayi yo. 1000 bos kaya infone. Malah Tapi ning ya- Pravi jerene lek tuku lombok gratis tomat sekilo. tapi lek apa? Tapi jarene lek lambat cilik 60.000 dari petani. Tapi mbok nek kene piro? Ya Sorong masalahnya to. Sorong boleh. Hmm. Di sini di bawah. Di Raspberry masih di bawah. Iya bos kene ya isak isore. Karena ning kene ya akeh yo. Tapi ya masih lumayan. Masih mantap. Masih membuat ketawa itu masih lebar. Iya bos, iki kemarin nih mas iki panen iki lho bos. Panen berapa? 3 karung kah? 3 karung 3 kurang dikit. karung. 3 karung besar, karung apa? Ayam kah? Karung ayam. Ngono lah guyane peh ketawane ya lebar no. Ah. Iki sing agak galau aku, Bos. Aku belum punya tanaman, ya tanaman padi ki. Sithik ayo gimang. Dan bagian banyu. Bagian banyu, Bos. Nanti mantau emang kok coba apa cepet mulai emang. Luwe apa? Salam bos, sapa ngerti ketemu ning endi ngono, sing cedek-cedek sapa ngerti dolan-dolan ning Papua Barat mampir-mampir kene bos. Ora nesbari. Kondisine nyaman, aman, tenang. Tenang. Aman pol. Aman pol. Berarti awak ngomong sarung yang sar. Oh, Berengasar. Berengasar, Pak. Aku nonton di tanah serang. Berengasar. Ono iki tekan kene arep lekas iki buka tas tane arite carry. Biya lek neh. Iya memang prioritas aret. Yo, sing duwe aret apik komen Kene ndek enek pandi. Kene peluang bos, Papua bos, apa tahu daerah mana yang bisa mandi. Datang ke sini buka itu. Wih, insya Allah ya is Buka usaha apa? buka usaha pandi iki kaya payu. Dhisik kene ngene Mbah Budi ae ya. Buka tidak dia tutup. Mbah Budi wis pensiun, bos. Pensiun. Ora nek generasi penerus ya. Ngomong-ngomong, iya, ipo les teko. Wes, iki mau tak sambangi. Sambangi. Heeh. Wes teko emang. Wis ora
Kaya sing guyang guyung. Iya saman pokoknya. Bangga cocok. Halo, Bos. Halo Bang Ipul, ya wis pokoknya engko dolan-dolan ning omah ngono lho ya. Om Not. Ya wis. Aja dhewe saiki. Heeh. Karena rene ya dijak dolan bojone. Ini iki tahun piro, Pak? Perang. Ini dhewe 80 kan? 80. Tahun 80. Lek di sini di Papua Barat ki Bos, tahun 80-an, Bos. Trans ini. Tapi setelah itu kayak ora enak Nggak sih. ada lagi. Nggak ada lagi, Bos. Itu trans terakhir. Yang pertama itu ya 70. Sekitar itu. Tapi mulai Kalimantan ini kayak sih anak tran-trannya apa ya? Kayaknya iya kok. Di YouTube ini mah ya masih Heeh. terbaru. Trans. Nyawa mana semua kayak ini. Tenan Bos, pokoknya iki lek ning omah ketoke ya wis gabut direne baca nome iki gabut. Gabut iki rekreasi. Ini sawah. Delok tanduran. Iki masalahnya rada adoh ambil omahe Bos. Sekilo apa ya? 1 kilo. Iya dari 1 hektar. 1 kilo. Yo iya sekilo. Sekilo pun jus seprapat. Berarti ki panen neh Senin. Nah, Hari Jumat panen lagi, Bos. Bos aku mek tipe pomar pameri panen lombok iki piye. Hari Jumat panen lagi. Yang atas tuh merah-merah itu. Aduh. Yang putih kemarin su kelihatan merah 1-2 cuy. Nah ini nih. Gak apa lagi ya didukung dengan panas. Dengan panas begini, cepat sekali. Memang sekarang is diambil hikmah ya. Pokoknya panas ya kayak ngene iki mau, panas aku mupuk padi ya penake iki pakai sendal Bos mupuk. Kayak ngene iki keuntungane ya cabai kecil ini iki langsung cepet abang. Nah, Pas regane ya wis abang. Dadi ning dompet barang ya abang-abang. Bang. Masuk dah. Bangga masuk pokoknya. Ini ngobrol roro jam 7 Pak ngisak iki. Wah, engko dipagani iki. Ya wis Bos, ngono ya. Wis padha ndonga saling mendoakan dimanapun berada. Pokoknya jaga kesehatan karena sehat itu Mahal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Jangan lupa subscribe no Bos.